Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wele ilaahi ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi najim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in ihtadinas siraatal mustaqim. Siraatal ladziina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa Do lin, amin alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu bapak-bapak ibu-ibu para ustaz yang kami muliakan akan min monggo kita sarang-sarang jangan -sarang syukur matang Allah taala atas nikmat peparingi pun singa kita dalu punika tersih dipun paringi kesempatan saket sarang sareng kempal ngaos kanthi meten wonten alangan setunggal punapa pramila rawuh kita monggo kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin Sholawat saha salam mugi katuraken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita sedaya tansah ngajeng-ajeng syafaatipun menjang wonten ing dinten kiamat. Bapak-bapak, ibu-ibu, para ustaz ingkang kita mulyaken, kita terasakan sinau kita. kalbu kau ka ayat sekawanulas ngantos 12 sangking surat fatir ayat 11 auzubillahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim in tatuhum walau sami'u mustatafu lakum wa yaumal yakuruna bisirki kum wala yunaffiuka mislu khabir ingkang artosipun intat uhum ramon ngundang sira kabeh marang dheweke la yasma u mongko dhewek ora bakal ngrungu doa akum ing undanganira kabeh walau sami u La umoma dheweke ngungu brahala kok ngungu masajabu mungko dhewek ora iso jawab lagu maring siro kabeh Wayo mal kiamati lan bisok ana ing dina kiamat Yapuruna dheweke padha ngngufuri pisir kikum kelawan sebab sirik kira kabeh. wala uka lan ora nyeritani eng sira apa mislu khabirin sebabane ucapan sing diparingake dening Allah Subhanahu wa taala amal ayat 11 kalawau dipun sebataken intat uhum layas yasmau du'a'akum Maro mesti ora ngundang marang dheweke, mangka dhewe ora bakal ngurungu undanganmu. Kranten tiambake pancen mboten gadahi alat pemirang Brahola niku benda mati, mboten isa diundang ya ora krungu. Merga alat sing kangge mirengaken. ya mbake namung patung sesembahan yang ini. Wow. sing kliru niku aku brahala sing gawe menungso diparingi tangan sing ngena ing menungso badan wis dadi patung disembah diundang nggih ora krungu hmm. wala usami u kok brahala niku saged krungu Mastajabu, kiam bain, baten saken jawab. Baten saken nyembadani undangan, seruan. Kerantan kiam bain, baten kekuasaan, nopo-nopo. Baten saged gak ada tutup, seng saken kangeh, ngomong. Wayaumal kiamati ilan bisuk oneng tino kiamat, yak puruna bisir kikum. Brahala pralolo kalawau bathi nentang dumateng sikapi pentingang tiyang sing sami nyembah brahala. Ya mbakeh mboten sami ngakeni. Mboten sami nganjurake supados brahala niku disembah. Dadi le nyembah brahala niku mung karpe dewe niku. menemuni menungsa sing rekor-rekor damel beraholo, makin dadi beraholo terus disembah berhalane nikya mbak mbak tenakon saya ketipun contoh akan kadas pitang, pitang letipun omos panah tanah dumateng nabi isa alisalam Engkang dipun sebatakan wonten surat Al-Maidah ayat 116 ngantos dumugi 118. Akhir ayat sekawan lulas wala yunabbiuka mislu khabirin. kiamba mboten saged paling katerangan kados ini ingkang dipun paringaken dening Allah amos wa taala keranten panci Beraholo mboten sakit paring keterangan kados mekaten Gamblangi pun ajaran tauhid nyuwice akan dumateng Allah Subhanahu wa taala Sangat benten kalian pendamel sirik Allah Maha Kuasa saged paring katerangan saged paring pitedah demateng kita sami. Ananging menawi brahala mboten saged nopo-nopo. Gusti Allah saged nedahaken dumateng para manungsa pundi mergi ingkang sae pundi ingkang awon kanti wahyu engkang dipun paringaken medal para nabi para rasul critane saking Gusti Allah sampun cetha. pas hmm. Kerantan Allah paring pangertosan ngingingi bab niko namung melulu pitedah sepatas kados pun di niku sakat ngayuh kawilu jengan ya ayat gang salulas ya antumul fukoro u ilammo wa hamid he para manungsa antum uta sir kabeh iku al-fuqara'u wong pong banget butuhe ilahi maring Allah wa membuh te Gusti iku al-ghaniyu zat kang sukih al-hami kang pinuci wiwitan ayat dipun ya ayuhan nas niki ayat biasane anger sing ditimbali niku umum mawi kata-kata nas menungso niki surat diturunake wonten ing Makkah mila pokok ajakan inggih punika dumateng sedaya para manungso sinaosa ingkang dipun panggil manungso ingkang gesang nalika niku nalika gesangipun rasul yang ing pintujuh niki sedaya manungsa ingkang gesang wonten ing bumi niki wonten ing sedaya zaman seruan niki umum dumateng sedaya para manungsa antumul fuqara illah utawi kabeh para manungsa iku al fuqara wong sing merlokake banget illahi maring Gusti Ingang dipun serat wonten ayat punika kata-kata fukorok jamak sangking laal fakir tiang-tiang fakir tiang-tiang sing banget miskin tiang-tiang sing banget melaraate tiang-tiang sing sang anggenipun dipunbetahaken lan menungsul niku katah kekirangani pun, Bila ayat-ayat ini dikatakan, Emo takkan menungso, Pilih kiamba ini, Kis doh menungso niku menungsoniku, Bukara uilamoh. Sangat, Angga ini Pitulungi, Gusti Allah sedaya yang menungso, Mata-mata yang dikecualikan, Kabeh menungso, Betahakan dengan pitulungipun Allah amoh, Sepanah ta'ala. mata enten yang menungso, Mata-mata yang sugeh ini, Mata-mata kita imut wiwit menungso milai babar wonten ing alam donya. Manungsa pun fakir, sangat miskin. Wiwit babar teng alam donya pun kathah sangat anggenipun mbethahaken pambiyantu. Kyambake merloaken pembelaan. Kyambake mbethahaken kain kangge nutupi awake. bayi kademen ters lair buta mboten kadahino apa-apa mboten menungso sing sugih sebab kanthi tambahi kekayaan ingkang dipun kelempakaken dening menungso ketawis tambah ugi pun merlokaken dumateng kang kados pun dia anip tenggini pun badin jagi di matang bondo kalau wau bondo yang dikumpul terus di khawatir na hilang di nopo di sengker di joko tenanan jadi saya tambah kurangi menungso soni sinal so tambah bandani saya kurang saya kurang keranten nepsuni menungso sopi ambak ingkang tansah merloakan dumateng tambahan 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 lah kapan nepsu niki mangke boten merloakan nopo nopo malih selagi ini menungso niku kutesih kesang tengah alam dunia tesih mamun saat pun menungso niku nyandang kemiskinan, kefakiran nopo malih bondo menungso niku betahakan dermateng pambian itu tiang sanes menawi kesehatan pun terganggu tiambae merloaken sepatas kates pun di tadi sehat malih menawi sampun sepuh tiambae merloakan onten singan sani menawi tiambae pemimpin negara ingkang kuasani setunggalipun negara ya yang pembantu rupa menteri-menteri ya yang tentara sing ageng betahaken ugi pengawal pribadi Mila cetok pilih kia yang betul sakit tumidak kia mbak kangki kekuasaan kalau Sebab nikus sedaya diterangaken. Pilih menungsa sinten kemawon, ting pundi kemawon, kapan kemawon, sanget betahaken nopo napa sing ngresa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wombah huwal qaniyul hamid, Allah zat ingkang Maha suci tur Maha pinuji. Namung awah piyambak ingkang boten merlakaken napa-napa malih. Kranten sedaya napa-napa sing alam donya niki kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Pandhenenganipun boten betahaken kriya panggenan manggon kaya umume wong boten betahaken kriya nggonek kudanan kepanasan boten. Allah ingkang negiraken sebab panjenenganipun boten kenal asepp panas sifatipun boten nyerupani dhumateng alam panjenenganipun moho cekap moho agung moho pinuji Kernten sin kathah ingkang dipunkersake dinning menungsa Kernten menungsson iku sangat anangga fakir ananging keperluan gesangipun menungsoniki sampun dipunjamin tinning Allah Allah Subhanahu ta'ala menawiki yamba imboten ruas cekap Kernten mboen paring pambiyantu ananging nefsunipun menungsoki bak sing kadang-kadang bot saged dipun kendaleni, singga kathah ing antasipun para menungsa ngantos dumugi pecahipun tasih dereng rumaus marm, sebab rumaos dereng cekap pranten punika mila sing di perkoleh tening menungsa niku sepatos menesune niku saged dipun kendhaleni kados pun ding kados ingkang dipun ajaraken dening Rasulullah sallallahu alaihi ada supados manungsa niku gadhahi sifat qanaah. Qanaah niku saged nahan manahipun nampi kanthi kesyukuran menapa ingkang dipun paringaken Allah. Dene menawi manggihi napa sing dereng saged kepangih kiambake Pari sabar niku jenengane konaah. wiwit mbabar teng donya ngantos dumugi sepuh kentek an tenaga ngantos dipun teraken teng luangan nyoto-nyoto sanget anggenipun fakir. Fakir niku banget butuhe. Mila lahir sampun betahaken dipun piyoro dening ibune. Saat-saat ini pun berada diwoso, perlu sekolah, kagih ngisi, awa'e, pendwening ilmu. Saat-saat ini pun diwoso, pendamping gesang. kakum betahakan istri, sing istri betahakan pimpinan, Sasampunipun mbangun balek griya diparingi putra keturunan minangka penyambung sejarah. Sasampunipun sepuh betahaken singansani. ngancani. Sasampunipun pejah merokake kain kafan. Sasampunipun wangsul teng akhirat mbutuhake sangu. Sangune napa? Sangune iman kalih amal saleh. Menawi miskin jasmani, miskin rohani Nopo malih boten saged nyepeng dumateng amanah ingkang dipun asto tening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nempuh mergi ingkang leres. Niki Mestinipun pun langkung fakir malih tiang kalau wau langkung miskin malih teng akhirat golongan golongane wong sing rugi saat terasi pun Allah um Subhanahu wa taala Paling pangandikan wonten ayat 16 iya sa yudhibkum wa yati bi jadid iya sa iya lamun ngersakake sapa Allah yudhibkum kau bakal ngilangi sopaawa ing siro kabeh wayak tilankan so Allah bikin jadidin kelawan makhluk sing anyar ayat Nikitesse wonten kaitanipun nih kalian ayat saat derengi pun kang nerangaken kados pundi pekir lan miskine menungsa wonten ngersa dalam Allah subhana ta'ala mil Allah ingkang agung Allahu akbar kegungan ini pun Allah ngeliputi cumateng sedaya langit lapisan pitu tingkat tingkatan lan bumi ugi bermeliar miliar bintang-bintang bumi Niki salah setunggali pun sang, setunggal sakking bintang-bintang sing miliaran kalau menawi kita jumeneng Wonten ing bintang sanes. Bade ningali kelap-kelipe bumi nalika dalu. Kados dene kita teng bumi niki ningali kelap-kelipe bintang-bintang sing tebih nika. Sing ketawis alit kaya dene sak pasir setunggal. Ayat wiwitan saking surat Al-Insan. di sini pun, pitang letari pun ammoh, apatawis teko, marang siro, sui jening sing, dheweke urung nate, disebut aki, urung dikenal, jadi menungsuni, saat dari nipun kita niku, onten tengah alam dunya, awaideh, mboten dikenal, kali sinten sintan mboten enten sing nyebut, jenengnya awaidewi, miliaran bintang teng angkasa nika mboten enten batas e ananging bumi niki sing awake dhemangken niku kaya dene min pasir setunggal niki sing dhinggu urip manungsa niki kemawon wonten batasipun semanten ugi laut sing midherek kita niku kaya ini. Jembare mboten kantenan saged dipenlayari saged dinggoni. Sakniki kathah nek biyen kaya nipun mboten iso dinggoni laut sakniki kathah sing nang laut mawini kapal-kapal pesiar mewah niku saiki pirang-pirang ngantos bulanan kiambae uripe nang dhuwur laut. Kranten kiambae ajeng napa dugeni tempat-tempat wisata sing onten di alam dunia niki. Jadi menungso sakit manggen ting niku nganti waktu sing suwi kaya ting daratan. Rien gunung-gunung lembah niku mbak tenisa so, tinggoni. Ning saat niki niki kemajuan teknologi teniki. Niki, Masa Allah, wong niku iso nggawe omah nang pucuk gunung padahal niku gunung e watu. Linggawa material iki kepiye? <laughs> niku sakniki kathah napa male Cina sing teknologine maju. Nggawe jembatan antaraning gunung siji kalih gunung sane simpen sakniki napa-napa diparingake karo Gusti Allah. Kemajuan teknologi ingkang kados mengkaten. Nah niki saya kurang. Menurut saya saya enggak yuk kepie naik nang bumi niki kebak uang. Ajeng manggon bintang pun di kayak bintang nih. Bintang sing kaya bintang ini gue pada in bumi. Onten daratan nih, onten toya nih. Onten memiliki menawi kita angen-angen. Kawipun pun Allah subhanahu wa ta'ala wonten ayat 16 niki menawi Allah ngerasa akan panjenengani sakit sakit kemawon ngicali kita sedaya niki musnah ke menungso kabeh mangke diganti kali menungso sing anyar nik nek dikersake ayat pitulas wa mazha liga ala mohi bi aziz sing kaya ngono mau munggu Allah ora barang sing angel Gene ku ganti penduduk bumi sing sakniki niki pinten miliar dilangi diganti sing anyar niku gampang manggaipun Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten niku ditekakke banjir bandang kados zamanipun Nabi Nuh utawi saged kemawon Gusti Allah ngirim penyakit taun utawi Gusti Allah saged nambah panase srengenge utawi nambah ademe es nah, niki sak kersane Gusti Sedaya saged pamon manggaipun Allah Subhanahu wa taala. Bidhere Allah sedaya, sedaya niku mboten angel. Teng bumi sing awake dhe mangkem ki ambak. Gusti Allah pun gawe gunung-gunung. Teng jerone gunung niku wonten genine gromo kangge ngurupake geni dipun sediyani lirang tengi sore bumi disediyani gas bensin kangge ngurupake geni kangge jembarake pembakaran ayat niki mila penting dipun emut dening kita sedaya para manungsa sing kadang-kadang kita niku sok sombong rumangsa so kuwasa rumaos saged nguasani alam mila ganti nyebataken ayat punika mugi-mugi menungso sadar dumateng pun bilih gesang kita teng alam donya namung Ada dasar welas asih pun omos Allah Subhanahu wa taala boten sanes namung dipun welas asih dening Allah sehingga kasebat Wonten sebagian donga ingkang maksur kapendet saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi la malja'a mingka wala manja illa ilaika. Duh Gusti, mboten wonten panggengan berlindung. Mboten nenten panggengan mbebasaken kita menungso saking bendune Allah ananging sedaya niku wangsul dumateng panenangan Gusti. Satrasipun ayat 18 niki pun ganti pembahasan Pilih dosa niku badhe dipun pikul dening saben-saben menungso sing dosa. Ayat 18 wala tazruba azratu wa intat umus kolatun ilahim liha layuh mal min husayun walau kana za kurba innama tunzirul ladzina yahshawna rubbahum bil ghaib wa akumus sholah wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsih wa ilam wa hilmasir wala taziru lan oramikul sopawa ziratun wong sing duwe dosa Ora mikul bizra uhro ing dusane wong liya. Wa intat u lan ngam lamun ngundang sapa muskolatun wong sing duwe dosa ilahi liha maring mikulake momotan dosa layuh mal. Mongko bakal kepikul minhu saking dosa mau apa seun siji-wiji. Walau kana ono ana sapa wong iku kurba wong sing duweni kerabat. Innamatung ziru ayo pasti aweh peparing pepenget siro Allah ing mengakeh ya sauna ing berkuatir sebo Allah dina utawa pedih sebo robahum ing pengirana Allah dina kelawan perkara goib wa aku umulan pada zu menengake sholatina as-salata ing sholat waman man utai sabane wong iku tazakka nucekake sapa man fa inna ma ya tazakka mongka ing pestine nucekake sapa man linafsihi krana kanggo awak dhewe ne wa ila mohi lan iku maring Allah almasiru utawi panggonan bali Awal ayat walulas kalau wau tipe sebatakan wala taziru wa ziratu wizra lan ora bakal nyangga sapa wong sing duweni dosa ora nyangga wizra uhra ing dosane wong liya kados pundi agenge dosa lan kalepatanipun tiyang ananging dosa kalau wau namung disangga awake dhewe mboten saged diwehke wong liya kalepatan ingkang dipun damel dening tiyang sanes mboten bakal aseng dipikulake dumateng piyambake wa intat umuskolaton ilahim liha layuh malmin husain lan menawi wonten Tiang sing dibebani beban sing dosa sing awrat terus celuk-celuk dumateng tiyang sanes sipat dos kon momotan dosa kalawau. tiang sanes sing diceluk-celuk mboten saged ajeng ngrewangi mikulake dosane niku mboten saged. Ayat punika ngemutaken dhateng kita sami ngingingi tanggung jawab wonten ing selirane menungsa sing nggadahi iman ajaran Islam boten sami kalian ajaran jahiliyah. Nek tiyang riyen niku ngoten niku. Pileh tiyang sanes niku saged jarene, saged mikul dosane wong liya. Ganti maringi opah mbayar napa-napa, mangke dosane se ditanggung. Niku penemune wong jahiliyah. Ayat niki nerangaken bilih saben-saben kita, saben-saben manungsa niku nggadhahi tanggung jawab ngingingi dosa ingkang dipun damel tening saben-saben manungsa kala wau. Sebab wiwitan Allah Subhanahu wa taala sampun maringi kita sami akal kangge nimbang-nimbang antasipun perkawis sae, perkawis awon, amba ugi sampun ngirim para rasul. sampun maringi pedoman kesang rupi kitab suci lan wahyu ini pun Allah ditutup mawi Al-Quran terasi pun ayat walau kanada kurba sinaoso sing mikul niku kumai wong isih kerabati mboten saket wonten Al-Quran sampun wong salwangsul dipun terangaken ngingingi -ngi hukum utawi cerita perbandingan niki pun kata di pun sebatakan ini pun Nabi Nuh Nabi Nuh niku pun ngajak putrane putrani putrane niku purun numpak perahu ananging putrane Nabi Nuh buatan purun lah mergo kiambai buatan purun kalau milok kiambai klebet wong-wong sing kerem Sak samberipun praune Nabi Nuh wilujeng berlabuh kranten toyaneipun surut. Nabi Nuh nyuwun katerangan dumateng Allah Subhanahu wa taala, napa sing dimaksud karyan ahli ahli panjenengan. Kranten Nabi Nuh dipendhawiti ning Allah beto napa-napa makhluk sing gesang nalika semanten. kewan-kewan ikut digawa, di, di momoting perahu sepasang sepasang. Nah, klebet keluargane Nabi Nuh. Lajeng Nabi Nuh matur kali Gusti Allah. Inabni min ahli. Saat temene anak kula niku termasuk keluarga Kulo, Lajeng kok Gusti apa? jawab innahu amalan ghairu shalih ya nuh innahu laisa ahlik he nuh ngerti yo nek anakmu kuwi dudu keluargamu innahu amalan ghairu shalih merga anakmu orang duwe pegawe penggaweane wong sing saleh dadi sinaosa niku putrane ni nabi ning nek mboten manut karo Bapak e, sing dadi nabi ngih tetap dati wang sing ciloko dan ini buatan saget anak ini ku ajeng di nama, dosa ni anak er di gowo nabi di songgo nabi Nuh iso jadi tiang niku tanggung jawab piambak piambak rumah kalepatan ingkang sampun pun lampai mekat tenuki Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim yang buatan sagan nolongi bapaknya. Malah, nyewonakan pangapunten tentang kengramah ini, mau buatan parang. Karena itu nyoto-nyoto, kengramah ini kumpun, duroko kalian omos, sehingga, kepeksa, Nabi Ibrahim hijrah, ninggalaken kengramah Kasebat wonten Surat Maryam ayat 27 28. Malih garwane Nabi Lut niki nggih tepeksa dipun tilar nalika Nabi Lut dipun dawani kota Sodom. Amargi kota Sodom niki bare dipun ancuraken kathah Tiang, sing berbuat maksiate ngriku ananging sinaosa garwane Nabi Nuh niki garwane Nabi ananging ki ambake mboten derek kalian, pitedahe Nabi Nuh nggih tetep dadi wong sing cilaka katut kenging azabipun Allah Subhanahu wa taala conto sanes Nabi Muhammad sallallahu sampun bujuk dumateng pamanipun ingkang dipun tresnani nggih niku Abu Thalib supados Naliko Abu Talib nikim pun nyaketi Dumateng wafatipun Kantin Nabi kepingin Supatasin Abu Talib pamani Kantin Nabi nikim melebet Islam supados kerso sahadat ananging Abu Talib nikim buatan kerso Pamani nikim tetap Bade setia dumateng Agama jaliliah Pusokoni nenek moyang ngelawau Ngantos dumuki Wafatih Nggih mboten Islam Abu Thalib kalawau. Nggih sedih kanjeng Nabi susah pamane sing pun bela kanjeng Nabi kados mekaten kok mboten purun iman. Niki kanjeng Nabi nggih mboten isa apa-apa. Mila pinter-pinter conto kalawau nerangaken kados pun di aturan Islam saengga dalam Allah Subhanahu taala niki mboten saged Nggih. Kaya dene menungsa ngatur manut karpe menungsa niku mboten saget. pun cetok. Kedah dipun jejegaken Keadilan niku. Hukum niku kudu dijejegake. Sinaosa keluarga sing cedhak, hukum tetep tetep dit cuma nengahkan buatan sakar PDW, buatan di bilo buatan kaya zaman saat ini kini. kini. nama tung diru saw narobahum bil ghaib nama tung diru sab temenai meten meteni siro. aladina, ing wong akeh ya saw nakang bodoh beti sebab so Allah di ing pengirani bil ghaib kelawan uh, barang sing goib barang sing rasio di delok meripat Ajri dumateng Allah nikit klebet perkawis gaib. Maksudipun wonten kali, ingkang sepindah piambake Ajri dumateng Allah sinaosa Allah menika boten ketawis, boten saged ditingali. Boten saged ditingali dening mlipat. Ananging piambake percados pilih amoh yang kang boten ketawis kalau mau tan mirsa itu dumateng para menungso niki nocoki kalian tafsiran nopo yang kang tipun sebat ini Rasulullah SAW sel ngingimi masalah ihsan al ihsan antak budaboh ka'an nakata rohu fa'illah takun tarohu fa'innahu ya roka Rawaul Bukhari wa Muslim Ihsan kuwi sira manem bawa, maring Allah kaya-kaya sira weruh marang Allah Umpo mo sira ra isa nggih pancen ra isa ningali Allah ning donya mboten saged rumangsa nek Allah mirsani marang sira Keterangan ingkang kaping kalih Inggih punika sinaosa tiyang niku gaib saking pandanganipun tiyang sanes gek lunga ananging kiambake tetep ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala umami wonten tiang, sing wungu teng tengah tengahé wengi ajeng nindakake salat tahajud Sinaos tiyang sanes niku do ngleketer bubuk singgo kiambae ibadah Dewi manembah dumateng Allah boten ngarep-arep didelok tiyang sanes namung kiambae kepengin sing mirsani niku namung Allah piyambak wonten ayat punika dipun terangaken tiang tiyang ingkang katos mengkaten niki gampil nampi pepenget gampil pikatuk pitedah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sholah lan dheweke padha jumenengake salat salat niki minangka bukti nyoto, saking keyakinan dumateng Allah Subhanahu wa taala salat niki minangka bukti saking tiang ingkang gampil nampi pepenget wamanta zakka fainnama yatazakka li nafsi sing saben wong bersihake awake dhewe fainnama yatazakka li nafsi monggo dhewe wis ya panjenenges bersihake awake dhewe tiyang sing tansah berusaha nuceni dumateng awake saking pendamel-pendamel ingkang boten sae ngati-ngati angin pun gesang, buatan indah akan sirik, buatan akan kekufuran, buatan indah akan kemunafikan. Lain ini jeneng-jeneng sing nucai ake awa edwi, manfaatik wang sul di tiang kolowahu, sing badi untung, ngiki ambai, senes liang sanes, ananging awa edwi sing tazakka, baik namanya tazakka linafsi. akhir ayat 18 wa ilallahi almasir lan maring amoh almasiru utawi panggonan bali niki ugi pepenget wonten akhir ayat supados menungso niku sampun ngantes supe dumateng tujuan gesangipun supados mboten napa niyak-niyakake wektu dumateng penjalmel tependamel ingkang mboten maidahi ayat 17 umama yastawi al wal basiru wa ma yastawi lan ora podo sapa al a'ma wong buta wal basiru lan wong sing iso ningali mboten sami tiyang ingkang buta kaliyan tiyang ingkang saged ningali ingkang dipun kersakaken buta wonten mriki utawa manah boten nampi dumateng ajaran tuntunan sing ngerso dalem Allah Subhanahu wa taala boten mlebu ting atine niki jenengane wuta umpami tiang dipun wastani buta huruf sinaosa huruf-huruf niku gedhi banget umpamane hurufe niku sak cagak-cagak ting ajeng mripate niki ambake boten saged maca Tine tiyang sing saged ningali sing dimaksud wonten mriki inggih punika tiang sing manahi niku kabika manahi atine niku saged ningali saged nampi dumateng perkawis leres ingkang dipun palingaken amos Allah. Tiyang sing buta atine tiyang mboten saged ningali hakikat sing sabeneri setunggalipun perkawis Sinau mripat niku awas ningali ning atine mboten isa. Tiang sing kebikak mata, batine kiambake badhe ningali. Napa sing wong, wong liyo ora ningali. Kados nalika temurun ayat Al yauma akmaltu lakum tina kum wa nikmati warzitu lakumul Surat Al-Maidah ayat 3 Al yauma ing dalem iki dina akmaltu engsunya Allah nyampurnake lakum kanggo sira kabeh dinakum ing agama kabeh wa amtu lan yukupi engsun Allah aliku mengeti sira kabeh nikmati eng nikmat engsun Baru ditulan ridho engsun lakum kanggo sira kabeh al islama ing Islam dinan minangka dadi agamamu Lah nalika ayat niki niki akhir-akhir ayat Quran Quran terakhir. Nalika Gusti Allah nurunaken ayat Al-Yaum Akmal to niki sedaya kaum muslimin nyatakaken remeni. Wong-wong dhe senang-seneng surak-surak ngeta mboten enten wong sing sedih. Kabeh dhe seneng, kabeh mergo Islamis wis disempurnakake kali Gusti di Allah. Ana ning wonten setunggal tiyang sing boten melu seneng-seneng. Kabeh dhewe seneng-seneng, setunggal tiyang sing muwun sak muwon-muwune. Sinten niku Sayidina Abu Bakar Asidik niku mireng ayat niki liyane dhewe seneng-seneng ning panjenengané susah dhewe. Nangis nganti 3 dina 3 nangis. Teranten apa? pun saged ningali sing ajeng dogi. Nggih niku angen-angen umpama Islam kuwi kok wis sempurna panjenenganipun gondo. Oh, uh, nek ngono ora suwe meneh Rasul bakar pisah marang awake dhewe. Lho niki ora kabeh wong iso <laughs> Abu Bakar. Kaum muslimin arep ditinggalake karo Kanjeng Nabi kok seneng-seneng Estu sebulan iki leres niku. Abu Bakar dhewe seneng nangis tenan panjenengan. Kanjeng Nabi ki ambange ngakoni sampurnane niki ni, Qur'an niki berarti kanjen Nabi pun boten dangu malih batine nilaraken kaum muslimin. Itu wangsul dumateng ayat kalawau menawi kito badhe nerangaken Al-Qur'an mawi Qur'an, Quran saget kita ningali. surat Al-Hajj ayat sekawan dua berikut pun no posing dimaksud mawi akma kalau mau meripat sing buto fa indaha la ta'mal ta absoru walakin ta'mal ta kulu bulati fisudur mongko saat temene dewe eki dudu meripat sing buto dudu meripat lahir sing buto walakin ta'mal ta kulu Pananging meripat sing ono ing ati ku sing sing buto jadi sing dimaksud mboten moto lahir aning moto batin ayat kali doso waladuluma nur lan ora pepeteng tuwalan nuru lan ora bedo ora podo apa barang peteng karo barang sing terang peteng wonten mriki nggih ing ati lan dipun ugi nek sing terang nge, Terangi terange ati. Dadi imanah niki saged peteng, kranten mboten enten iman, imanah iki denenge atine peteng. Sebab punika Boten cetha ajeng teng pundi ki ambek niku urip niku sing dituju nggih mboten Kadang-kadang Gesang menongko Kaya wong ngilani sarung ha, sarung kok dipecak dikilani ini orang yang nanti buatan manfaat karena hati ini buatan nampi dimateng perkawis lara sekolah kalian tiang sing kesang ini pun hmm, peteng kalau tiang sing gadai iman pun bon ceto arah gesang penting tujuan gesange ting pundi pikirane mboten namung sekedar ngumpulake bondo teng alam donya mawon nanging manahipun itu disinari mawi iman gesange nganggenan dumateng gesang ingkang badhe dugi gesang akhirat Lep, cahaya kalau wau tubuh sangking peti pun manahipun ayat selikur waladzil walal harur semantan uki mboten sami zil zil niku eyup eyup walal harur harur niku panas uang manggon tinggan sing sejuk kalau manggon pang, manggenting pangganan panas mesti benten bad ngerak ke nyaman menawi manggen wonten ing panggian sing edum sejuk sing umami tiang musafir meampah terus kono wit rindang rimbun tergamba istirahat Riiku penak seger ummpulaki tenaga sing mangkihat jegguh neusae perjalanan malih Niki wong sing dil Yang baik ngerasakan sekecoh, teduh istirahat sebentar lateng yang baik nerusake perjalanan malih ananging menabiti yang sengbuto manaik nikuh gini ku hati ini rumongso panas terus tansah harur, harur niku gini panas nyambut gawe mboten beres pikirane ragu-ragu mboten enten percaya diri keranten ki ambak mboten percaya karo Gusti Allah ayat kali likur wa ma yastawil ahya wal ammat, amwat innamuha yusmi umayasa wa ma anta bimusmi musmi imang fil kubur Wa ma yastawi opo podho al apa Allah yaa urip amwatu lan mati mboten podho antarane pecah kali gesang niki mboten sami innama wasatun iku yusmiu aweh pengrungu sebab Allah mayasa ing wong sing dikasake wa ma antala iku bi muslim iman kelawan aweh rungu maring wong wil kuburi ana ing dalam kubur wa ma yastawi lan ora podo sapa apa al urip walal amwatu lan ora podo pemati sinaoso tesih gesang teng alam donya ananging piambake niku mboten enten iman niki pun podo mawon kalih tiyang kala pun pecah padahal wonge urip ning pun dianggap mati merga atine mboten enten iman dianggap mati Ananging tiyang ingkang sampun pejah awakeipun mboten enten ning bumi niki merga wis dipendhem bon ancur ming tanggehipun tulang belulange pun mboten enten merga suwe ananging kadang-kadang ki ambek tasih gesang keranten tasih dipun kenang isih dieling-eling penggawe kesaenane nalika urip teng alam donya senajan tiangi pun betul enten neng tesih di muti muti kuat tadi kita mbak itu kesang terus menawi kita terangakan Quran mawi Quran pada kepanggih wonten surat Al Anfal ayat sekawan dikur ya ayolah di naa manusia cibulillahi Rasul ida taakum lima yuhikum he wong wong sing bodoh iman Itajibu padha nyembatan ana siro kabeh linilaii maring timbalane Allah Wal rasul lilan maring rasul Raul na nimbali apa ing si kabeh lima krono barang yuhyikum timbalane Allah ni ku paring urip marang siro kabeh tiang-tiang mukmin sing dipanggil di ngeriki supados kita daya memenuhi utawi nyambut seruane Allah lan pun Allah nalika kita niku dipun timbali dening Allah dipun timbali dening Rasul. Kranten napa timbalanipun Allah lan timbalanipun Rasul penika wonten panggesangan tumrap kita sedaya. Wonten ayat punika Allah nerangaken pilih nindakaken napa ingkang dipun dawuhaken Allah lan Rasul. iki mboten sami kalih wong sing ora nindakake dawuhe Allah. Nek ngati awake dhewe mboten saged ngleksanakake dawuhipun Allah, niku padha e karo wong mati. Mboten enten artine apa-apa uripe wong. Gesangipun manungsa benten kaliyan gesangipun kewan. Gesang kita biasane iki padha-padha karo uripe kewan-kewan sing gadhahi nyawa ananging istimewane gesang manungsa niku salintiripun kita dipariki nopo panggesangan dening awu sing sae kita saged nampi dumateng timbalanipun amoh didhawih nopo awake dhewe purun nglampahi nah niki bedane ni kali kewan niku sebabipun mila wonten ayat punika cepet pun nerangaken nek boten podo antasipun gesang kalian pecah uripe wong islam niku gesang mawi iman lan takwa lan sadar menawi setunggalipun wekdal mangkih badi pecah gesang ya wai dewi niki sementara dini tiang ingang badi nenggadai keimanan niki sing dipikir namung isine weteng mawon inam wa yasmi umayasa sak sa temene amoh sa paring pemirang, dumateng sinten kemawon ingkang dipun kersakaken dening Allah taala maksudipun bilih amoh niku nentokaken sinten sing purun mirengaken ajaran ingkang paring paringaken para rasul sinten ingkang boten purun nampi ajarane rasul akhir akhir ayat 42 ulama antabi muslimin manggil kubur sak temene sira Muhammad ora iso dadekake wong sing do ning kubur ke kerungu maksudipun tugasipun rasul niku namung sekedar dugekaken risalah wahyunipun Allah Subhanahu wa taala kemawon dene masalah hidayah niki hakipun Allah piyang niku pasti mangke piket entuk pituduh amuh taiboten niku mangke namung Allah piyambak ingkang nentokaken. jadi tugase nabi namung ndugeaken wahyunipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu para rawuh sedaya ingkang kita mulyaken keterangan surat Fatir ayat 12 kali dikur mugi-mugi wonten manfaatipun Al Fatihah. Oh, di bilang nasional tanda jemis menanoh man wahim alamin, rahman rahimah di kiamitin, ia akan updaya akan astainih dinasulatan mustaqim, salatalal dinanam talihim, oh gailil maghubi alihim manat amin, oh di bilang nasional tanda jemis menanoh manim alhamdulillah alamin.

wa ma'ina nasaluka salamatan fit din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tubatan qabla al maut rahmatan dal maut maghfiratan ba'dal maut wa ma barik lana fi umrina barik lana fi dhurriyyatina barik lana fi rizqina barik lana fi ilmina innaka ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar rabbana taqabbal minna innaka antas samial alim wa tub alaina ya maulana qad tabrahim wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi